Donald Trump iku aib kanggo politisi Amerika. Sapirang-pirang tahun, Presiden Amerika Serikat iku wong sing sadurunge njabat posisi pemerintah sing macem-macem. Biden, Clinton, Obama, Bush, Reagan, wong-wong iki wiwit maju liwat tangga karir. Alon-alon untuk posisi sing luwih penting, lan banjur dadi presiden. Donald Trump ora dadi gubernur, ora dadi wali kota, ora dadi senator. Dheweke ora njabat pejabat pemerintah utawa pejabat sing dipilih. Nanging, dheweke langsung dadi presiden. Amarga politisi Amerika, sing wis nentekake uripe ing jabatan pemerintah, ora bisa nangani krisis Amerika. Ora ana sing bisa nangani. Ora Republikan utawa Demokrat. Lan banjur rakyat Amerika nggawe wong bisnis, dudu politisi, dadi presiden, kanthi pangarep-arep dheweke bakal ndandani kahanan. Mula, Trump iku aib kanggo kabeh politisi Amerika. Republikan lan Demokrat, kabeh. Nanging Trump dhewe uga ora bisa nangani krisis.